Terus handrem. Jalannya mantap, guys. Waduh. Dalane es krim. Kalem, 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 kalem. Terus. Nah, oke okay, ya. Aku piye sendiri sing wis dikira-kira iki megot. Jane segong iki kanan rempo bapak lek, Kang. Masa? Halo ya, to. Inget tuh kayak bayi nyemburi lunyu aja jalan deh ini ah jalan bayi beringan Belosa tetap nyantol. Nomor mengantisipasi kenawan sendal aja gitu. Plus gunung itu ane. Eh kanan iki lah ambles. Kanu mau juga ambles. Mantap. Jalannya es krim. Tidak bisa. Dun.
gasruk. Ora gasruk ora gaul, guys. Sing wingi ngene wong ngendi ta montore sing radiator bocor njur piye lho medun ya kan wingi sore mesti ngebeli pom utawa uban serak Kau ngipung sih gak mau? Ngipung gak jauh, ngasih terus. Neng,